Warunge. Nanging
Rupane aku sing ra sida mampir. Ya kena. Lho ora tau lewat kok, Dik. Oh iya. Ngerti dhewe omahku marak rono, marak mulon nggih, matur suwun. Iki mau aku dicegat nyomburi karo Mbae Mbak Uti. Ngebengi seragamnya sing anyar ya, Nduk. Nggih, nggih, Mbak, nggih. Lah niki lak nggih enggal sing kula pake niki nggih enggal lho, jari etok. Matur suwun nggih sampun Mbak Wayu Manggala kan di acara wali matur urus. Pernikahan Mbak Nganten juga Mas Nganten. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuk momongan. Amin. Muga-muga tansah rerundungan pindho mimilan mi goreng. Mintuna ngono goro. Oh ngono, mi goreng iku tati ya, Dik. Tati. Pindho mimilan mintuna. Muga-muga hanya maut yang memisahkan. Amin. Lamarane tos. Wih, apa itu? PCX. Wih. Abu. Abu-abu. Abu-abu. Anyar warnane. Jangan, marai pengen ngene kita. Pengen rabi? Pengen tuku montor. Oh, tak kok pengen rabi. Pengen numpaki montor. Oh. Ayam bakar Ibu Paine juga Pak Narto Jan. Luar biasa matur suwun muga-muga saya laris manis. Amin. Saya lancar usahane ora ana kurange saya lumintu nggih. Heeh, tamu undangan sedaya kemawon Bapak Ibu sugeng rawuh. Ingkang nembeke mawon rawuh sugeng mirsani Wayu Manggala. Bareng RHS Soteng. Iya, saya itu tadi ada apa saya? Dari Bapak Sunarto wonten iming-iming kisinan Lintang Asmara, lamunan, wewayangan. Oke, setengah belakang, setengah di madam. Oh, menika saking Sambong. Kerikilan. Oh, nggih, niki saking keluarga besan sayang. Segera wah, saking keluarga besan. Anu, Dik, kerikilan. Kerikilan. Kerikilan, Pak Rono barak ini ya? Iya. Rono, yuk, kok malah bingung aku barang melebur ini, Cah. Rono. Iya, Rana. Iya. Malah menggak menggok tadi aku pokoknya Indomaret. Lah aku mah dilipat ke sawah kono lho rum montor kurum. Anjay, wes tengah tembang wonten. Wow, wayangan. Sing alusan, ini merga sing mirsani akeh sing sepuh-sepuh nggih. Alusan iki. Mbak Kakung, Mbak Uti, Bapak Ibu, WML semuanya sugeng siang sedaya kemawon nggih. Semua enggak bawa wayangan. Cus. Yang lagi nonton streaming juga. Selamat menikmati hiburan WM Audio.
Engko pengene ning alhamdulillah. Alhamdulillah. Udan rasi teko ya Allah muga-muga rina wingi pinaringan terang ya Pak Narto ya. Nggih. Sing mirsani ben roame mangken nggih. Alah jelek go Pak Narto karo Bu Paini. Sarimbitan lho. Sampeyan kok nek duwe gawe kudune sarimbit lho ya. Karo bojoku wae. Lho lha karo sapa jalukanmu? Maksudnya nek dadi nganten. Lho. Ora ya wis ban. Durung ah. Lho Mas. Kok kepengin neh ketok. Bentuk motor perang pendek iki bar diterno trek ngono kok, PCX merah malah. Oh, iya. Pengene ya sing putih, sing abu-abu, ireng. Ono to. Nek ana kowe dadi dealer wae. Waduh. Ya. Ya wis sapa sapa wong sing kepengin kok lamar Indah Kalola kudu ning nggo PCX minimal ya, Mas. Ecek meneh, Kak. Ya ecek ah, Mas, kandhane ya. PCX. Lah piye Mas aku mobil yo blokean nek, Mas. Mabuk dialog motor wae to. Iya, kandhane gak bisa. Ya saya dilanjut saja nanging pemirsa siang punika diharap hati-hati nggih. Kok ngono? Nanti kalau melengok sedikit nanti kecemplung kalen membahayakan diri sendiri dan orang lain ya. Nek ngono ya Rom ya. Ayo, Indah Kalola nyanyi. Ya. Iya. Terilin LA ya Rom. Iya, LA Mas. Spesial yang punya gawe juga Mbak Nganten yang cantik sekali ki mesti Mbak Nganten pakai jilbab ini nggih. Betul? Mbak Nganten ini? Iya. Iki lho yang pakai jilbab cantik putih nih oh, jilbabnya. Oh, ya Allah cantik. Jilbab putih. Oh, asik. Monggo Lintang Asmara Kang Mas, semoga kan. Mbak Huti, ya wong lumpuk dadi siji nang kene lah ya. Spesial juga yang lagi nonton streaming, besti-bestiku, Garek Hongkong Channel. Oh ya? Iya. Ini. Oh iya. Enak saking jaket sudah siang. Ayo.
daerah kono-kono nek nyawer buah-buahan ngene to sae. Rong keranjang, rong keranjang. Gini mak coplok. Sapa? Lho iku lho gentong. Tapi 2 juta lho. Kan ngene lho angger bendina men sambat nang aku. Sambat piye? Wayahe mbayar angsuran wayahe mbayar angsuran ya panas lho. Panas lho pinggir nang ati. Ya wis nyalo tak silei topiku. Ngono mesti wadem ya. Wadem mas saiki ya. Adem. Kandani kok. Tapi rego 2 juta. Rego 2 juta ngadem no pikir lho. Lho wak kuru jare main kok iso nang kono. Lho jare ngeterno mentek main kok iso mangkat ning kene. Lah iya jare main kok malah ngono. Lho, jare ngeten mantek kok malah kawer gentong iku lho. Piye iku ngono? Piye ngono ku mau? Dititipno sapa bojo mbok titipno sapa mantek? Anje, niki nggih wau ugi wonten pamungkas saking Pak Legi yo. Pak Legi ya ingkang pundi nggih? Sunane wonten selingkuh. Selingkuh ya. Mas Ropek saget ta? Wiwit biyen aku wis nate matur nek brangkep kowe nek ngono. Mosok lanang wedok aku kabeh. Sapa ya? Ojan. Engko Pak Demiran oh, iya. Demiran aman wonten nggih. Ugi Pak Bagus wonten cuma kamu cuma saking bapak ati kesiksa. Mungkin ati kesiksane langsung kemawon Mas Edi mboten budal. Mas Edi niku nembe ngrawati wong rada penak ngono. Dek ngono lah. Sapine duwe bayi nggih. Oh, ngono. Dadah. Dadahnya ada. Selingkuh mak Pak Diku ana apa ora? Gak ana. Lek reken. Sing iso duweti selingkuh sinten? Mosok wedok kabeh to. Mas Joni bisa? Selingkuh. Joni. Ndi? Apa Pak Prasetyo? Tulung jek tulung. Ndi? Oh nggih. Tulung minta tolong nggih diduweti selingkuh. Mungkin nggih wonten nganune kok. Es teh. Lho, murai lah rom. Lah piye untuk emek semene lho, oh, Dek. Iya. Iso lho Mas Udin, yang kulino karaoke mesti iso lagu selingkuh. Ayo. Sinten yang Kang Juli? Gak ono kok, Rom. Pak Sender, wonten nggih, monggo. Heeh. Mike kasih ke Pak Sender sae. Nggih, di mana? Dan ya, selingkuh. Lagu tak maksudnya. Cus. Mike tolong nggih. Sabar nggih. Pak Legi sabar ngenapa Pak Legi ajeng nyekar piyambak. Sore-sore mbok pan nyekar. Ngomong adem. Lah engko malah diro. Nembang. Lah nek ngono. Mangga. Katuran. Yo. Rizki Baroka. Kan dulu kenal warna. Hey.
banget. Jane Mas Edi sing ngakon nembang gak ngapusi aku Pak Esih nyuwun sayang. Jane Mas Edi kuatah nggih. Lho rumangsamu Mas Edi iki wis kadang tercemar. Mbak Uti iki lho Mbak Uti. Mbak Uti. Heeh, mak e iku. Kalunge budine lho. Capek gunung. Wah, ya. Ora ning kene nang ngono jatuh karan aku. Angger urusan karo wong tuwa ya ngene iku kok. Jatuh karan. Ape tak aran nyiri wis ya ancen tenan. Piye le? Apa Mas? Nggih, caping gunung. Saat niki napa mengken? Oh, Mbak Rom mati keseksone diganti sesi deman mergo gak ana Mas Edi, Mas. Oh, nggih, nggih. Nek ngono tak ngaturi Mbak Uti mesti sanang kene wis gawe sangu wisite iki dhuwit 20.000 ya. Endi tak iso? Kok ora ae lah, Rom. Itu 10-ane siji 5.000 ketok. Ketok ditekem sak tekem ngono kok. Alah bodone rek kok yo tekemane dikandelno nyatane tenan 20.000. Tenan 20.000 tenan. Cuma caping gunung Mas, caping gunung nggih. Napa Mbah Uti badhe nyekar. Nggih, niki Mbak Yune njenengan layak kok padha ayune ya ndas. Glowing ngoten lho. Nang sawah, padha aku nek gak ngetepret nang sawah, Mbah. Yo ang. Ya iki. Heeh, iki sida nyanyi ta jagongan ae. Oh iya, lek emok takoki terus aku. Iya, ya. Caping gunung. Alam bara. Matur suwun seger waras Mbak Uti panjang yuswa. Yeah!
Bayang enggak orang lara dewe. Aja. Sampun Mbak Uti nggih wonten kaping gunung bajute wonten sesi deman. Ngebonyose Pak Bagus wonten cuma kamu. Cuma kamu cocok nanti bendarane aja suwe-suwe mergo lakone juga dawa. Dawa po. Sedih Mbak? Ya Mbak Indah kalau. Loh. Ayo ta menjak. Gugung dewe wis tau. Ora tau. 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 Ayo. Sesi deman. Ya. Ora-ora.
nih timbangnya aku main sang surasen, sang surasen ya. Cuma kamu ya, bener cuma kamu ngerti bendera nih, Mei. Nah, kau delok mak-makmu wong logung ya tekan kene lho. Apa ora mau tanggap dek nyate kok ah. Iku sing ngejatuh karena aku terus biasa nih. Allah, tek isin ya. Shake, shock, shoot. Shake, shock, shoot. Mangga cuma kamu. Pak Kuru kok nadirnya cuma enggak apa-apa ngono kok. Diomongi tengok-tengok ae. Bonus. You.
indah berseri sepanjang hari bagaikan bunga melati harum mewangi. Awat dedeun jenengan kados e remanipun enggal Doro. Saking salon kemajuan. Dipotong. Gendara. Lha kok ngono ta wong suwarmu? Lah pripun? Oh. Sing sae nggih. Peleni ayi. Arep sing ayu dhewe. Gendara. Lho. Lho jenengan iki. Kok ngono ta ya? Lho pripun to? Buat reng ngono. Nek wau ngikane nek pawang suwarmu iku sing sae. Seliramu pinongko kadang sing enom pisan ojo rewel ojo aleman boten kok kampas aku ora tau rewel aku ya ora tau kalen kok ada aneh bocah sing luwih enom kae aleman karo sing luwih tuwa oke boten yen kula kepoten muga-muga wae kowe bisa nulat kabeh tumindak lan pakertine sedulurmu tuwa
Tangguk lalu condok. Ii. Tangguk. Lajeng akan rembang. Kejawi meniko. Tondo panglipur manah penjenengan. Ugi tondo tresnanipun. Kang Mas Inukertopati. Kang Tumanduk datang penjenengan. Monggo. Mugi penjenengan kersane ampun. Sarene pepetan menika kali. Putra wonten ing kraton Kediri menika ugi kali. Dimen boten meri lan eri. Manahipun galo ajeng mangkenipun kedah dipun paringi stuta. Roti pun paringi Kang Mas. Atur suwun ya Kang Mas iki. Monggo. Sarene sampun rampung. Sedaya pakaryo kula, kula nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing kraton Jenggala. Pangsi penjenengan terus. Ulingi kakang ojo nganti lali. Ojo rewel. Ayo basuh ya. Mbak gak jadi ambak makan yo.
Nggih, janji, janjine nek sampun milih ampun, rewel. Aku lu reso mlaku lu, sikile buntel. Ya, buat terus. Tenang.
seliramu lah. Kuwi wet kate lar sedo kene. Dene kula mentah ora. Kok perkara golekan kuwi silehanmu kok ora tok ampun. Adimu mau ngampil ora bakal wong yang pengen sing luwe apik sesuk Romo bakal nuntutake sing luwe apik yang menawa sedulur kula pari kuwi sebab apa sedelo Romo sing nyuwun Romo sing ngono ora tok aturke. Wiwit kapan? Wiwit kapan? Halo, kondro karo wani mancae gawe Romo. Ora ngestoke gawe Romo. Mongko wiwit timur. Romo kidulan, Romo kidulan, Romo minterake. Nek kita ane bareng dewasa kok kaya ngene. Di manten sapa iki? Temanten wanita. Malah ngaten kemawon kok bingung lho. Kok bingung iki? Mengko pun Kakang kenapa duka? Sapa ngersani Kang Mas Lembu Ami luhur? Panjenengan mboten badhe angsal duka kala wau ramane. Sebabe? Jalaran putra panjenengan menika nak kalih. Galuh Candra Kirana kalih Galuh Ajeng. Hayen Galuh Candra Kirana lunga, anggih gantine Galuh Ajeng. Iki malah arep jelomprong ke putramu lho kok jelomprong ke pripun? Bocah cilik kok dadi nganten. Monggo panjenengan tantu nak sampun wani dadi nganten. Upama kowe njenengi Mbak Yumu dadi mantan wani. Kula Rama. Heeh. Sakit apa mboten? Ayo
biasanya ya loro dhisik. Sakit kok ibu aku kuwi. Nggih, ora usah kuwatir, loro ki yen sepisanan, yen bolak-balik kuwi ya tanduk terus. Bolak-balik tanduk e, Mong. Ya terus? Kiki yen ngoten ki kula purun to. Jebule cilik mung pawakane. Wis. Belum tenan. Sakit to, Ramane. Gandan ana aja mirang-mirang kene.